ngopi nang pasar kudus gak payu rapi kok angon ekonomi rasane wedi tur ngerilan miri sing ndoko reputan korsi wong cilik oleh setengah mati golek pangan kaya gabaden iki rekaning sembako kabeh padha mundhak nyambut gawe kalang kabut gak karu
sampah gak cek koyo atarasa. Bingung nek mikir reganing sembako nang omah ben dino dipaitku bojo. Nek direwangi iso gak wawo-wawo sing bener kuat no iman supaya gak berebutan dodo. Kabeh masyarakat diceluk melok berdoa lewat agomo lan kepercayaan. Odojo mak mas mas yo bodo lan bertepuk bertepuk dada supaya ekonomi ngetyo. Yupain ten keleken timpo cekap semanten piatorku.